aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta kita ra irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, Bapakmu tak bondo. iso mbondo bapakne iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Maratuamu Petruk. Udu. Sapa iki? Iki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu lah. Sapa Truk? Begawan Liceng Suwi. Weh lah ketemu karo Sang Resi Ruk Ndulwati.